golek ciduk iren. Iki apa kamar mandi api-api ora enek ciduke. Lah jedenge ra dhuwur ngene. Bar pipis ra yo arep tak apa ki resiki. Gak enek ciduke tak celupne ngono wis ora urusan aku ngono kok. Angel men kaji beki lho. Mulane aku tau banyol to mah. Nek piantun putri mula iki yo yo iki engko nyuwun pirsa Gusti Dam. Nek piantun putri kak resik golek jeding. Wong lanang aja sak nggon-nggon kowe tenan. Usum kok wong lanang pipis nggawa obat.